Jangan lagi pelit, menyakiti hati dari kaca. Udah beli liur bunyi, liur mengingat janji. Ceklan-cekling mencintai. Ate nandi Sri. Lapo yu, tuku tahu aku. Loro tuku tahu ae. Make tuku tahu ae. Wake yo tak celengi ta, aku kate lunga kaji kok. Musri ate lunga kaji. Dek apa yang kaya budal. Aku gak lunga kaji, aku yo kate ning Korea iki. Kon niku golek apa tek nang Korea kon niku? Wan kon ning warung ae lali nggo dhuwit nang Korea neh. Mak Sumini ae Lah nih, iya. 2.000 pisan. Sini-sini ae. Se untung aku iki duwe niatan daripada awakmu lho nggih batok ae. Kok mentese kon niku golek-golek arek iki. Oh, aduh. Ampun yuk. Woi, wayak. Enggak ada, enggak oi. Tak oleh ngomong tangan. Tak enggak oleh itu. Ya tak oleh weh. Bawa ni, ayo bawa ni. Oh, konan je. Sida. Ya bawa ni. Oh, temenan lo ya, kok traktir temenan lo ya. Nurul. Ayo, kita. Ayo, telat. Jare mamamu kate ning kafe Mbak Angel kan ra dijak ah. Sopo? Aku ning jeding krungu mamamu teleponan ambek Angel. Sih, masuk aku gak dijak sih ambek kakak Angel. Waduh. Ya, kan Angel bestimu kok malah ngejak mbokmu. Ayo seneng ngomong memur budal ayo ya. Mama. Yo, kano iya di parani BBS orang. Aduh. Nang yo. Kon niku yo Anjel ya. Dorong ngidek kafe wis aja muni sing larang-larang. Kon niat ora sih? Mama, wong ditraktir kok njaluk sing larang-larang. Izin titik kok. Mamamu Angel oh. Nota baru anak Mbak Wati. Ayo nang budal ayo. Ya, buang si mbaknya kalau mbak. Soko mabok rasakno. Suwun yo Mbak Wati, aku mang lelek genok men wis entek awakku iki. Wis padha-padha mangane kalah. Kon ku lek nandi-nandi ku mbek aku lek ketemu arek telu iku wis wedi. Lek ana apa-apa kan dikeroyok maneh. Ngomong awak. Ya nggih. Siap Mbak Wati. Oke, lon iki kudu sampe tak belan-belani mbelen. Siap ramu iki kok ngene kabeh iki. Oh, jatuh kabeh mah kesel aku. Liane gelut ae wedok-wedok. Isin lo dibasno tangga. Saman gelut ae, lilis nglamak. Kesel aku sumpek sesuai minggat aku. Walah, iki karo wong posing tambah nang kafe-kafe. Tapi ya nang kafe ayo nang kafe. Traktiran lho ya pokoke ya traktiran ya. Traktiran lho ya. Arek wingi mari di traktir burger ambek pizza wingi ambek Sri. Dia Sri ya kira-kira ya. Maksum kok kayak bingung ngono. Ayo lapo Maksum. Rek kon iki aja ganggu kon. Dulen-dulen ngono lho. Ini ati jauh ngombe nang sampean. Ngombe mak iki ora gotok wedang. Ini sampean mandi jale ombe tok. Yo betok. Niki dikandani wong tuwek gak gotok wedang kok cek ngeteke kon iki. Ayo gak oleh jauh ngombe, jauh lawuhe ae oleh. Kon iki tambah nemen wong dikandani gak gotok wedang tambah jaluk lawu kon iki. Ditere Maksum iki. Ngaliyo tambah budek aku mbok tekani kon iki. Lho. Arek loro salim kok gilani. Aku salam iya sing gilani ku lho. Iku sing salah-salah iku pacar Jawa tapi tempe iku gede welek iku lho. Ngenane ketemu sing ambene buwadek iku ah. Iku areke Mbak Wati ku ah. Lek kudu lilis sing nyenengi Mas Joko iku. Japurane Joko koyo ngono gede rebutan. Oh iya ya. Delok, ngrasane aku akon. Delok-delok aku pisan tayar ah. Aduh, ngomong kok ya.